wasani makmum ingkang ketilar imam nalika takbir makmum boten menangi. Iku nek cara bahasa Arabipun makmum napa? Masbuk. Masbuk niku katinggal. Nek makmum sing bareng-bareng karo imam ing dalam takbire, artosipun imam takbir makmum posisi wonten belakangipun imam. Begitu imam takbir rampung, lajeng makmum nusul. Niku nek cara bahasa Arab, artosipun makmum muwafaq. Muwafaq niku artosipun petuk. Petuk niku yo bareng karo imam. Permasalahanipun menawi wonten makmum ingkang ketilar imam nalika sembahyang ingkang basa-basa siri utawi basa bangsa ingkang makmum boten saged mirengaken suwantenipun imam kados enten salat asar duhur niku naminipun salat bangsa siri. Nek magrib isya lan subuh niku salat ingkang bangsa jahr. Jahr niki artosipun terang. Terang niku artosipun ngedeng. Ngedeng niku artosipun transparan. Lah bagi tiyang ingkang ngempung dhateng imam ingkang salatipun boten sagedipun pireng suwantenipun imam kados enten sembahyang zuhur. Lah makmum nang mburi wis nang mburine imam boten saged menangi takbire niki ujare makmum niku arep nerusake ring maca Fatihah. Lah mergo makmum ring maca Fatihah urung rampung imam wis keburu rukuk. Lah makmum niki berpendapat bahwa Fatihah harus disempurnakan. Nek ora sempurna Fatihah ora sah. Terus makmum niku maca Fatihah rampung, imam wis tangi seko rukuk, makmum sing ketinggal mau nembe mawon ngoyok rukuk. Malah kaporo ono sing imam wis sujud, makmum Allahu Akbar rukuk dhewek ini dal dhewek gejrot dhewek. Kok bareng-bareng wis tumok ninah. Tak enten mboten. Kathah sing kaya niku. Lha nek kaya niki diarani jamangae muspro salate batal kanggenipun makmum mas kedai pun guys pundi menawi makmum masbuk sing ditinggal imam kula pun wong sawangsul matur ning bukan semantani si hurung ana sing padha paham tak wangsuli meli kersane jenengan paham men jenengan lagi maca Allahu Akbar takbir bismillahirrahmanirrahim imam rukuk jenengan ora usah maca Fatihah milu rukuk. Lah engko nek wis gampilipun jenengan wis gampangane wis normal iso itidal karo imam ing dalem rekangan awale iso sujud karo imam ing dalem rekangan awale mangke rekangan kedua jenengan maca Fatihahipun apa boten saged bareng karo imam. Patoso alon maksude kula. Jenengan ring maca kulina alon sementara sing dimum jenengan banter. Rekangan kedua jenengan dereng rampung Fatihah, boten usah gage-gage ngoyok ruku imam tapi nyempurnakaken Fatihah itu. Rekangan kaping kali. Menjenengan durahane makmum ditanggung imam rekangan sing loro Fatihah urung rampung milu rukuk salate batal.
batal. Sebab Fatihae ora rampung. Nah, sing rekanat nomor loro. Sageti paham mboten iki? Kayane kan mak pelenggong teman sampean. Nek rekanat sing kaping kalih tak wali iki jenengan ring maca Fatihah dan ngantos rampung. Sinaoso imam berukuk, sempenting ojo nganti ketinggal dua rukun. Seperti rukuk mboten menangi, iktidal mboten menangi, jenengan dereng rampung Fatihae, imam bing sujud, jenengan nembe rukuk solate batal. Sebab ketinggal dua rukun. Nek namun ketinggal setinggal rukun kados dinten boten saged sareng rukuke kalian imam ora apa-apa. Sing penting itidale tasih menangi. Nek rekangan ping kalih kedah dipun sampurnakaken Fatihae, nek rekangan sing pertama niku boten usah sempurna Fatihae kanggenipun makmum masbuk. Kanggenipun makmum sing saged sareng kaliyan imam. Artosipun makmum muafek. Luhur padha dene luhure, takbir padha dene takbire. Cuman jenengan niku maca kabira. Imam boten maca kabira. Begitu jenengan kabira rampung badhe maos Fatihah, imam wis ruko, okay? Imam pun ruko. Niki pripun nek ngeten niki. Jenengan sing makmum dadi makmum bareng karo imam milu ruko. Milu ruko. Tapi jenengan mangke badanipun imam salam, jenengan nembai sarekangat, kranten rekangat pertama jenengan boten selesai Fatihahipun. Nek jenengan dipun selesaiaken Fatihahipun, mboten menangi rukuipun imam, makmumipun sampean batal. Niki nek makmum bareng karo imam maksude. Kejaba nek makmum wis apa imam takbir jenengan lagi wudu, terus jenengan mlebu imam wis ngampli-ampli arep rukuk jan takbir Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, rukuk milu rukuk, ditanggung sak rekane. Tapi nek jenengan ngadegi bareng karo imam teng mriki, rekangan pertama niki nek jenengan mboten saged rampung Fatihahipun kedah milu rukuk. Nek jenengan ngrampungi Fatihah ora milu rukuk imam, salate jenengan batal. Nek milu rukuk Fatihahe urung rampung, sembayange ora sah. Niki dal kaya ngene. Lah, milo rekangan sing pertama ora sah mergo Fatihah ora rampung, begitu mangke imam salam jenengan tangi nambahi sak rekangan. Cok kaya niku mboten. Dene ora sik kepriwe? Oh, mboten kertos. Mula ngaji ki penting. Kalau wong salam sing matur wong ngaji niku saya sih ora saya pinter. Ning saya, Bu. Bukti ini nopo seprana seprene hal babakan sing kaya ngene isi hurung sing padha. Lah nek wingi-wingi jenengan ora ngerti kok dilakoni di ngapura mergo hurung ngerti. Nek saiki yo wis ngerti yo padha diati ya. Ternyata wong jaman ngaget de ganjarane angel tanduwange. Orang di kandar di mawing ilmu, okay. Jadi mulo njenengan sing paling rawan niku, sing paling rawan terjadi permasalahan yang seperti ini. Biasanya niku sholat sing boso jahat, sholat sing ora iso ditebak. Imam